Ini wangsuk mana madin weh ono sasminta ningsun jagat wasisane Ubadara ora mengkutu dhisik kakang mati Udawa sato tonggolira ngadep ono ngarsan ningsun kakang pati Udawa Podhorarjo sakpratanira kakang pati Udawa sawetara ngadep ono ngarsan ningsun madyaning Datraya Negara Indrawati kakang pati Udawa. Nono diwaji sesembahan kula. Pengayom kula wonten madya padha prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhun ing Ndrawati. Wonten sabda paduka amargi dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kula manggih widodo niskala. Mboten manggalan setunggal menapa. Wonten sabda paduka amargi dhateng sowanipun ing abdi keparenga ambabaran ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuhun keparenga hamba barono ing kedhateng abdi pun patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Ndrawati. Kakang Patih Udawa murid yake matur marang panjenengan ingsun. Samendhang aja nganti ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saha kabeh karya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe gepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula ing Ndrawati. Dadake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna ngadhep ngadhep ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sinuwun Prabu Ndrawati sembahan kula. Nun amin pasang kaliman tabi tinebene mila duni demawahing tawang towang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang raying Ndrawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubadara wayahe jagat Patih Indra Jaladewaku. Yai Kresna hiya. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaning pun kakang ing Raja Ndrawati sarta asung paseganing Yai Prabu Wastatampa. Akarya bombong bilawaning penggaling pun kakang. Ora liwat pun kakang ngaturake pudya pangastawaning pun kakang kunjuka ngersaning Yai Prabu Ndrawati. Kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mugi mawono kasantosaning lair batosipun ingkang raying Ndrawati. Pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kelawan pekewu durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing Datraya Praja Ndrawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Praja Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Ndwaraka Koko Prabu nadyan ingkang raying garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadhangipun kakang Dimas Setyaki tak tampa. Jadi ngabekti arepun kakang ora liwat pengestunipun kakang Tampanana Yai Wresniwira kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan lan mugi kasekecakno anggen cengandika lenggah ya Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun kakang ing Mandura diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madya padha Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Patih Udawa. Ih, kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adawu. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah Yai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun kakang utawa panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning pegaling sun. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, aja lara atimu. Yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa menawi kula nandhang dosa keparenga amidana dhateng abdi mun kepatihan kula mboten badhe selak
Waton paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi Kakang Pati Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron menapa yok dene Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nalika Baladewa isih muda tumaruna Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang ginolumentah dening bapa Sagupa urip bareng karo Kakang Pati Udawa akeh ngelmuning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan seprene Baladewa nggone mangreh projeng Mandura turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa ora ana jamak lumeneng ngatasé werda ngaturake sembah kalawan taruna wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom dosa apa ing bakal ndak sandhang nadan aku wis dadi ratu Kakang Pati Udawa dadi pepatih ning negara Indrawati nanging Baladewa ora bakal isin aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa tampan ana. Mriku estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebul isih ketok uwong awakku. Ning kene di entuk sembahe Naratu ning omah mung dipadoni bojo. Wah, marem, maru sing manah kula sinuwun. Dipun prayoga kenangipun lenggah Kakang Udawa kaya sura kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati Koko Prabu sasampunipun lenggah ing langkung prayogi menawi dipun kemarangaken ingkang rayi nedya lumriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing projeng Indrawati ingkang boten cecok ingkang saderengipun duka Koko Prabu menawi kepareng kawedharing angkatah tu wonten kababarna nanging menawi wadhito mraping para kadang sento pinayungan jiwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi weruhanira yayi yen to sak temene praptanipun Kakang ning Projeng Darawati iki ora saka negara Mandura nanging budhalipun Kakang saka negara Ngastina saking negari Ngastina ya pancen mengkono dene wigatosipun menapa Kakang Prabu sawetara pun Kakang bakal crita lawan sira Yayi Ndarawati. Nalika semana pun Kakang prapta ana negara Ngastina, nampa timbalaning Yayi Prabu Duryudana. Sawise pun Kakang prapting negara Ngastina, tumuli Yayi Prabu Ngastina paring dawuh lawan pun Kakang. Yen to pun Kakang kinen nyatakake lawan pekabaran ingkang wis bena tombok bakul sinambiwara, pawarta binandhunging Karna. Kahanan ingkang dumadi ing Projeng Ndarawati. Kawontenan menapa Kakang Prabu Resna wonten timbalan ngelingana yen pun Kakang kuwi kadang murdha pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Ndarawati mula pandhangoning pun Kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis aja mbok longi aja mbok imbui yen iya ya iya nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang yen to kabeh mau mung kandhek ana ing pekabaran Kakang Prabu wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun Kakang Rada maju nggoning Abiyantara kula semanggaken Kakang Prabu Purbawasana nasta paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura ya Yayi Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Yayi Prabu Kresna pawarta menapa Kakang Prabu kaselak notoling raosipun ingkang rayi Ndarawati ngawuningane sabda pangandika paduka Kanjeng Kakang Prabu Kresna wonten timbalan kabar semebar waroto saindenging jagat kabeh nganti keberbegen marang ngumandhanging pawarta ing ngemu semebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira Yayi kagungan putra angkat Kresna iya wonten dawuh apa pancen kepara nyata lamun sira Yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana yen to Yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepodho kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Kakang Prabu wale-wale menapa estunipun menapa menawi sampun tat paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu lho bener inggih saestu. Lah kok dadi siadhe entuk putra angkut mau lara-larae piye? Nalika semanten ingkang rayi nedheng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri.
dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling kenyor mojo ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi mboten dadah mboten pernah mboten kagungan tiyang sepuh. Piyambakipun ugi mboten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndorowati. Tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting. Lari menika tumunten kula anggep dados anak kula piyambak sak mangke sampun mapan wonten ing Projing Ndorowati. Apa pancen bener yen Padmajamu angkat mau ingkang pewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, dal jagat wa Bathara ya jagat pangestu ngoro mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra Nalindra akeh para satriya munggahing para Nalindra ing padha kepi kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Ndorowati ya kuwi kang aran endang loro temon. Kusik aku jane tak nyuwun prisa karo Yai Kresna pasuryane endang loro temon iki kaya ngapa lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ingkang pengen ngayonake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake ning sanggar pamalengan mau. Koko Prabu mboten nyono-nyono menika laring teng mboten dadah mboten pernah nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun endang loro temon imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada tegesipun widodari ing darat wonten ing jagat Koko Prabu. Dal jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngono. Lah iki ngene sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Si Adi yen to Si Adi kagungan putra angkat Kyai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang yen to kinen nglamar lawan Atmajamu nglamar marang Indang loro temon sabab wis ana sak candra etung lungane nggo dina samengko iki putra Nata ing Ngastina Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara persasat kaya dene wong edan kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra Nata ing Ndorowati ya kuwi endang loro temon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndorowati sayekti mung kepengin ngabun-bun enjang jejawah sonten angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu endang loro temon bakal tak tau pake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu nuwun sewu sakataing para Nalindra sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun endang loro temon nanging kata-kataipun dipun tampik dening pun endang loro temon kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun endang loro temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng atmajaning Nalindra ing Ndorowati mongko nyatanipun menika namung amnakipun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya tegesipun budidaya kados pundi sira yai minangka dadi wong tuane ndang loro temon mestine iso mbujuk lawan ndang loro temon dibujuk supaya gelem karo Resmana Mandra Kumara ngene ngono yen to Resmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti ke prabone Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke prabon saka negara Ngastina tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sak putuhe negara Ngastina ateges yen to nganti ndang loro temon iku mengko isa digarwani Lesmana tan wurunga dijunjung derajate ndang loro temon ing atase mung anak pupon wae besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Tiang nambut silaning akrami menika mboten wonten jodhoaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Oh sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresno kalian temanten kakung ing kakung tresno kalian ingkang putri menika tegesipun keplok asto kekalih ing sak mangke menawi nambut silaning akrami sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng inggih krana seneng menika kinarya gegaran ingkang kukuh bakuh seneng utawi tresno
manten kakung tresno kalian ingkang putri, putri tresno kalian ingkang kakung, menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sa banjuri. Ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang. Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekad. Iya, terus. Tekadipun kedah kenceng, mergi tiyang nambut sanes akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut sanes akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan, menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Koko Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak. Didadekke bab nggone si Adi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mala kramakat majani pikantuk endang loro temon. Koko Prabu, nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandrakumara, Bapa Durna ing wis sago dadi naib. Bakal mala kramakake Lesmana Mandrakumara kalani loro ireng utawa si loro temon. Yen nganti mengko iki Yai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datuloyo. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandrakumara karo endang loro temon Yai Kresna. Loro jagat Koko Prabu. Nggih. Ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandrakumara anggenipun gandrung kanana kula inggih menapa ning gendang loro temon. Wis kagih jajal. Sawangen. Apa sira Yayi ora mesake karo kahanane? Ing atase Lesmana Mandrakumara kuwi anak ratu. Kuwi putra Nalindra.
lah kok sandangane ting srembong kaya ngono. Mergo tresna ora klakon, sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Loro Temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapa Durna, oh kula wonten maring adawa. Mesinipun Bapa Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing atasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados kadosa putra Nalindra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula ben Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Monggo lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun momong dateng putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthi rarja sak praptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang Kalimantabe tinebekna ing iladune dumawaing tawang towang Siwa Siwa Kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk wonten ngarsa maduka wa Siwa Kresna Kresna sinayang manggelung jagat Dewa Bathara. Iya iya nggih tak tampa. Pangestuning wakmu Ndarawati tampan ana. Kula pundi engko jimat paripe dayana nang kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun ngarepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kelawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon kulon praga. Endang Loro Temon kulon praga. Temon menika rak kulon praga. Kuwi atmajaku, atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon. Wah, piye? Kula nyuwun daup. Kula nyuwun daup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matur karo wakmu Ndarawati yen kowe pengen daup karo Endang Loro Temon. Kacarios Ndarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Ndarawati naminipun Endang Loro Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yume Endang Loro Temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat tok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Loro Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana. Wonten dawuh wa. Kaya aja jejereng wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Loro Temon. Sing wigati Endang Loro Temon kuwi aja tok tampik. Wujute kaya ngapa tampanen. Wujute kaya ngapa ditampa merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu ndereke karo wakmu ing Mandura. Aku ingkang kajibah nglamarke Endang Loro Temon. Nek nganti Endang Loro Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampek sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu.
Ditampa, endah loro teman ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani yo. Sing duwe wenang tumraping endah loro teman kuwi dudu awakmu Indrawati. Nggih. Ning endah loro teman dhewe. Disronto sawetara mengko anakku tak tantingi yen mancen anakku keduga sarta gelem ladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara nang yen to mengko anakku ora gelem ladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone ndang loro temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinenthang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane ndang lara temen niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku ndang lara temen pon ping papat kula niki ngimpi ketemu endang loro temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami endang lara temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wo iya iya kula meng cerita iya iya kula kepengin suwita lan Raden Lesmana Mandra Kumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo endang lara temon endang lara temon kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kok kabeh tak keke kowe waton kowe dadi tekku endang lara temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis nek nangis niku wegah nek guyu niku purun cetha nek endang lara temon purun kalih kula boten sronto rasane ati boten kuat nyawangin ndang lara temon kula gliandang wonten ing patenggan sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki nang kene piyai sepuh kabeh kula bapa ngendang lara temon kula tibake enten ing kasur babut bareng onten lap ilang impen kula rampung kula graya-graya tak kira endang lara temen teng jejer kula bareng kula grayai kucing Candramawa kucing jaratan keparat kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutup kuwi bantale kon malik bantal kula walik tinggine mubal
terus sari meneh. Sari mle. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutuk niku bantale diwalek iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang loro temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule mi ayam. Sirsirane Bapa Durna. Hus. Ora sok kaya ngono kuwi terus mana? Oh, aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mi ayam teng lor pertapan Soko Lima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis satok gagas karo gagas. Mulai engkeng saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang lara temon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken endang lara temon trimah kula suduk salira, mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan, ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa. Ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng atmaja kula pun lesmana mandra kumara. Menika kadidene sowanipun panakawan. Lho la iya la kok. Iki Petruk karo Bagong dumrejok tanpa larapan sowan ana ing negara Indrawati. Sajae ana wigati. Kresna timbalana apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Kaka Prabu lenggah ing langgam rayogi. Ya. Petruk sawise satata asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe. Padha rarjo sak praptaniro kono kawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladeni demuk tuwaing tawang tuwang sinuwun. Inepan ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kenging pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih. Dayana ning ngasantosan sinuwun.
Ponokawan Bagong padha rejo sak praptaniro. Tan sampi nayongan ing kawi dadan nering sambi kala suwanipun ing abdi pun Ponokawan Bagong. Masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Bareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing mangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Hei Ponokawan Petruk. Padha rejo sak praptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Milujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong Padha Raja sak praptamu. Neneng sambi kala tansah pinayangan ing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih. Sinuwun, Nduk, Mandura ki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, Ponokan Petruk padha rejo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh, ha. Rawuh mriki. Oh iya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih, Perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padha Raja sak praptamu? Lho, Penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Iya, iya tak tampa pangestuku tampan ana, Bagong. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayana ana ing kasantosan. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya, iya Bagong wis ora kepenak. Petruk Padha Raja. Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padha Raja. Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padha Raja sak praptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Padha Raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ngono, Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya ya wis syukur, nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam Padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi seminggu. Omong dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae terus iki anu ya, apa jeneng iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kebareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron klapa. Apuren ta ambo pilih wonten lepat kula nggih kula monjo atrasa paduka sinulun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ya ora dadi ngopo Petro sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sawan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening Bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Ponokawan? Mugi dados nang kawuningan Bapak niku nuwun sewu. Anake Bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake Bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat. Papat sapa wae? Sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng, kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki Bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten Bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme Bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku Bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok Bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, Bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le, kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok.
kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong kalih sawetara masyarakat punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus, nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Are tak kekke kok. Lho. Are tak kekke. Heeh. Ha mergane, ha wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ammu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe saya ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu do penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kuwi modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sen menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Sen menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene? Bambang Senet niku prasaja mboten, Pak. Kula gandrung kula pengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon. Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro dalem, "Aku uga darpi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Iya, wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekat-cekat lho. Gak dilamar, kita iki ya kaya dayang ini ki. Gak wales mana barang kita ya mengharap do kepingin ngarep ke Endang Loro Temon ini kudu disik, disikan. Nek nganti adewi kalah disik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kako gelan hati ini. Woy karaku malah ngerkosa li neng-nengi karo Bambang Senet. Gue nek iki dora terima. Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon nek adi nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek durna sinuwun Mandura Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Ih serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab,
mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana begawan Durna ana Siwon Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuwuni apa? Ya tak rembuge sing apik-apik. Mriking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Dalor Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun nindang Lor Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet. Sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Lara Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lara Temon, mergo Endang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adher nggone mboyong Ngendang Lara Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Ngendang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandrakumara, Panakawan Bagong kok menyat saka nggone lungguh. Tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori ngaten. Niki perkara ora bae-bae lho. Niku perkara nyawa lho. Lho nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar. Nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon, ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku ngetoke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Lara Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gum, sabar Gum. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wis, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat to. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun de cangkem engko nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah disene perkara sampean iku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat iki ngerti nek Lesmana iki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndang Lara Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek ento anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjang Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing Sang Hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur.
Brama. Ngawuh. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula aja ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Darawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Darawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek senet ora iso kelakon dawuh karo loro temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati? Rawe-rawe rantos marang-marang bakal putung legane atiku. Maring jajaran syukur kareng bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kowe ngatasi derajate gedhi bal pitu lukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndruwili ucape kaya kurukun segrojokan. Nerwete kaya bete sepun bawa tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh. Hmm. Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Wah. Lah piye tenan ora dadi? Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, njopo wis gayem, Gong? Ayo sing arep linggo sing mburi muleh. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Aran Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kowe ajar bukan? Oh iya ndek lali. Kowe ajar bukan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sandal tak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Yai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Yai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Nesmana Mandra Kumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek Endang loro teman bakal digarwa dening Semana Mandra Kumara. Yo lho, mule yo Gong yo. Ayo mule aku wis tratapan iki. Gong gagah aku. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Koe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, wah lah dalah, wah lah dalah uga.
tegese kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apa muwah kuku arepe dhewe wani karo Baladewa ngendi papan lo neter kate dayan jar aku ditenan kok iki kok aku tak metu dhisik yo bareng aku tak metu dhisik bareng engko nek kowe sik aku gelo saedan bareng tau ngomong ini kakakku orang gelem bareng tau dia nanti paman om neter kati dayan nek pancen mewani karo bola diwa nanti paman om neter kati dayan nuhun sewu nek jane niki ora ape dinggo gelut ora ape dinggo gegeran neng gandeng sampean nantang kali Bagong oke ra masalah dikira kula wedi nek getak ratu Mandura Prabu Baladewa ayo nanti paman om neter ayo dicacal kowe karo aku menang ndi. Woi, iso ngalahke Petro. Kelakon Boyo Endang lara temen. Wah, mati dereng aku bola caedan lan bakal. Ayo, metu sapa. Wah, menungso ra tanan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Ah, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsu karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsu, acet ora gayeng. Iki sing do diteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsu Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong, ora gelem metu njaba atok kene-kene. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marai Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Lara Temon. Ayo brabrek tenane, ora minggat aku sing arek iki gagal. Aku ra melu-melu Bagong. Ra melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Lara Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kojlok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kowe. Ngunak-ngunake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nesu. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Senjaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku wis nesu ora iso-iso tak nesoni. Ya wis. Apok kowe. Seneng kowe ngguyu ta kowe? Nek wong ditotong iki gampang kowe. Mboten Aden. Wani yo. Mboten. Udawa ya ngono. Prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei. Sama wae. Nami kula Tariem. Ndhe bojo ra? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ra? Eh, kene-kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis.
kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adhi kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang ora temen jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang lo temen timbal lo nomor ini dari ngislahkan dawa ngono tak usah adil orang-orang. Dewa menopo Rama Prabu. Ya mergo saka kasulistyaning warnamu nganti Ndorowati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Mergo saka akeing para nalendra, para satri sing padha dadi penglamar kepengin amengku kawan sira Atmajaku Endang Lara Temon. Rawing Koko Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina. Ya iki Lesmana Mandrakumara. Bebarengan karo sawane ponokawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Lara Temon bakal dijodohake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Gel Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndorowati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhaup kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu. Estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngemongaken namung tiang loro saudun telu saurupan. Nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rerubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penendang Lara Temon. Kowe nyuwun rerubo apa nyuwun pepanggil apa?
temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak. Wingkingipun kedah wonten dewa Bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho. Tuwin gamelan loko nonto klayu klepu dewon daru gedang mas debok suwasa pupus cinde pari jodho kencono. Wondene panabu ing gamelan loko nonto kedah wonten alindro sewu negari menika sinuwun. Menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten menika, menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun. Bagongan krungu dhewe ta kowe? Wah, wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asu jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten. Ana apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to? Iya. Gamelan loka nonto wajan mongko perunggu nih? Iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream. Kiai Dream dengkulmu mlocot sing nabuh para dewa terus napa kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pusindhe parijata kencana kayu keplu klepu. Orang guyu satu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupuk pupus pupus cindhe parijata kencana. Engko gak sinom, udu. Sinom parijata, ora nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan luka nonto kudu ratu sewu negara. Wis, net. Rasida rabi net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan bae net. Nggo gajul-gajulan. Mangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem net wis engko tak tepungke prastiwi wae. Asik. Arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundung ke beres wis. Mbangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nak? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temen. Wes mengko ndak bapak malah kokan mikir. Malah setruk ora mung kelangan nadi kelangan bapak barang malah ngrekoso pon sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi ya sing ati-ati. Oh,
wonten timbal ing Adawa Setyaki. Wonten timbalan. Udawa wonten timbalan jin. Tak kira mung mergo kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina. Samengko mesti bakal dadi darta ing tumanduk ana ing Projeng Ndorowati. Hei, kasinggan mekaten. Tatanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Upama dadi Bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula. Nggih, ngestaken dawuh. Babar pisan budhal kang padha sebab ingsun kundur kedaton. Mengko ingsun pribadi ing bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misange padha andon pupu nutun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa. Purna gadiring paranggilan. Sawetara suku kundur kedaton jeluk saking dampar kuwi ora rapi gambaran gading kadhiraken sanggane perumban cedhi. Manggung petanggung Joko Panuruning sampun ngambil pataraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa. Tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Naranata wau. Pari Purna Sang Nata Arsang Yasundur Yeah.
Mariko Den Prayitno Semuriris Semuriris Iko Bali Raken bekti kula kunjuk ngeten nyuyu Kakang Semar ndak tumpo akarya bumbung penggalihku Kakang Nayantaka Ndara Werkudara bekti kula den ya Semar dipol ndak tumpo Ndara Janaka bekti kula ya Kakang Semar ndak tumpo Ndara Gatotkaca bekti kula ya Kyai Semar tiba wedha-wedha enten apa. Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadhum dawuh. Kakang Nayantaka. Tembang rawat-rawat ing bener tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula, nggih kula Ndara. Duwapure. Kudu kowe. Nggih, nggih, nggih. Dumeh anak elek kok ndur dicothok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok, Den. Atmajamu kepengin nambut silaning akrama nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenanjeke teng Darawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Loro Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh pangandikaning Koko Prabing Darawati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare nggonmu tak kongkon marang negoring Darawati Petro pun sowan Pak kali Bagong Bagong seksine nalika semanten sowan kula anyarengi kali rawing Sunan Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon ndadosaken geger tumuli sinuwun Darawati paring dawuh Petro sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon. Ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk, nggih. Penjaluke apa, ponokawan? Penjaluke manten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma, ngarepe dijogeti wanara seta. Mburine dewa sak judo. Wingkinge malih gamelan Lukananta kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lukananta sing nabuh ratu sewu negara niku Pak. Kula wis sowan Sinuwun Darawati napa sing dikake Bapak wis kula aturke Sinuwun Kresna. Lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku mungguh Bapak sakniki monggo angeripun menggalih perkara niku ndok Bapak Semar. Semare Kaden Prayitna Samuriris Eko Balik Om Titiyani Gondayani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing kalatar milang lintang Bima Sekti Mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Monggo aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe tak rabeke karo tangga teparo kene wae. Thank you.
awur-awur-awur-awurahan tengaran ing ajurit kong makuru kong sote tekoyo butulo Kanjeng Rama sarang kulo midanget pangandikanipun Kakang Petruk Kanrung Bolong tumuli manah kulo sampun boten gadai pengajeng-ajeng malik mongko sasmitaning dewa ingkang kulo tampi judul daup kulo menika pun indang loro temon menawi kulo boten kelampan daup pun indang loro temon paripakso badhe kulo entengaken pejah kulo kulo nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken menawi boten kelampan daup kalanipun indang loro temun paripakso kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama aja kaya ngono kula wis ora iso mikir kula niku wis tuwa tumangkaring budi kula wis kendho pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih nom biyen umur kula wis tuwek kula nek kon mikir abot-abot kula mboten iso mangslametke anak kula senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara kula nyuwun senjata pitulung Den gunjang Kanjeng Langit kelap-kelapaton lir saking risang mawe gandrung Kakang Nayantaka gedhe labuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babakan atma jamu Bambang Senet supaya iso lakon dawuh kalan tindang loro temon neng pepanggil panjalu manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejobamu ing mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kiai Gajah Setu Bondo kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara Wanara Kusika Seta kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendhali Sada wondene dewa sak judu apa Kakang Semar supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana gamelan lokananta papane ana ing kayawangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata wondene di Nalindra sewu negara ora ana ingkang kajibah mangreh ratu sewu negara kejaba mung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar pun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggrahitane Senet sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Bambang Senet tiba sepadha-padha jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kiai Semar bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kiai Setu Bondo lan pendhita kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkat to ning Kendhali Sada. Ngopo kok garing semaput sae. Mung arep dikongkon kok semaput ndasku yeri ran-ran lho. Ning ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Utengku ora penak to, Gong. Ngaso, ndak malah mah. Heeh. Ngapura, Pak? Utengku loro, yakin sumpah. Bagong mangkat to ning negara Singgela. Bagong.
Eh, bisu kok dadaan iki piye? Cepet gede po. Sikepet cepet cilu. Anak-anakane girik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti do sambat loro. Semar. Aku sing bakal mangkat ning negara Singgelo. Kakang Semar aku ing bakal budal marang kayangan. Kakang Noyontoko, aku ing bakal sowan Kanjeng Wo Kendari Soto, Kakang Wo Noyontoko. Wah, matur nuwun, Ndara. Eh, sembah nuwun, Den. Titiyoni Kontoyoni Tresna Purnama Sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti Werkudara nggih Arjuna Gatotkaca yen to pancen kaya mengkono yayi ora ngilang-ilangke sira yayi nggone wis napa pangudanging Kakang Badranaya balining si Adi sakarone apa dene anakku tetuku ing pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe jalu pamit. Kurnito kakiri-kiri ora bumi prakembita jumeneng gerancang nganti kaya lintang bima sekti ing hanuwak tutuk ing naga nalika semanten wis sagah ngulari Ranindra Sewu Praja ya Ranindra Sewu Negari tanon ingkang pinindeng kejawi amung negari ing Senggela nadyan ada parane parandene Sang Werkudara sigra matek aji Bandung Bandasa Wungkal bener pengantep-antep tilaranipun ingkang paman ing mandira jajar Raden Gandamana sikil tengen denuncalake kebat kaya kilat kesit pindha tatir kaya namung tak telung kedheping paning alus prapta tapel wates negari ing Singgelapura. Oh.
Netraning uga rapuh sataning kokelo areng kanikara saketar kene donga engkong ler bubu sing kene panca om om babatoking ayam mono merak mangwuking pagakan oh oh nuwun kula nuwun amit pasang kalimantabe tinebene kula duni dumawang nawang tuwang ngantos kagiat arah sing manah kula kula nuwun sewu Raden. Menawi dipun keparengaken kula badhe nila krami panjenengan satriya gagah pideksa bodhek wok simbar jojo monggo nembe menika kula nyumurwi dhateng jengandika Raden. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika satriya saking pundi lan sinten kekasihipun. Sinuwun yen sampeyan takon kalawan aku apan kepala nyoto yen ora nate ketemu lawan aku jernyatane aku saka tanah Jawa wondene negaramu mapan ana ing tanah Hindi mekaten ditepungake satriya ing Jodiwati ya ing nunggul pawenang Raden Werkudara. Lho mangke piye menapa jengandika menika Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa? Ya pancen bener mengkono. Waduh ladalah jagat Dewa Batara jagat Pangistungkara. Bebasan kejogrokan Wukirsari klepaning samudra madu. Manah kula dene kula saged sak pejagong kaliyan satriya mustikaning jagat ing saestu jagat menika persasat ngantos keberbeken dateng mandhangipun asma Paduka Raden Werkudara. Waduh Raden ngaturakan panuwunan sugeng rawuh wonten negaring Singgela. Yo Prabu Bisawarna. Namung kemawon andadosaken kagiat sutaning manah. Kenging menapa Paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula? Tebih urukipun saking nuswa Jawi prating tanah Hindi. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Menapa menapa Raden? Sinuwun Prabu Bisawarna. I wonten timbalan. Ngerti yo. Iya to prabtaku ana ing negara Singgela. Sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan. Ya senadyan dudu kekarepane Werkudara pribadi. Nanging mestine Prabu Bisawarna wis wanuh kelawan ing kengaran Kiai Semar Badranaya. Jernyatane miturut kabar ingkang dak tampa sadurunge Kiai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa. Luwih dhuwit kisik Kiai Semar mapan ana ing tanah Hindi. Dereke Sang Marteng jagat Prabu Ramawijaya. Pangrumiyin. Menawi kula mboten meranguli dhateng Kiai Semar nanging kula nuwun sewu. Menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuwun Prabu Gunawan Wibisana
menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kyai Semar Badranaya pamomonging para satriya. Ya pancen bener kuwi. Lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuwun Prabu Bisawarna ing Singgela. Liripun ngados pundi Raden? Pamunduting pinanganten putri. Pinanganten kakung kudu nglaturake serah-serahan Nalindra Sewunegara. Mongko ingkang duweni Nalindra Sewunegara ya mung sampeyan Prabu Bisawarna. Mula suwane Werkudara ning negara ing Singgela. Ana suka lelaring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet Merabi karo putri Ndarawati kamaran Endang loro temon Sinuwun Prabu Bisawarna. Miyat langening kalanggiwan aglar pandhan moncar tinon lar kakonang surem sorot tetahan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo Raden estunipun awrat menawi Nalindra Sewunegara menika kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dateng Karang Kadempel namung ngemuti dateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan. Bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabetanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman. Mila nadyan awrat kados menapa Raden sampun ngantos gadahi ras raos was kuwatur salebeting penggalih. Kula ingkang badhe ngaturaken Nalendra Sewunegari wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana lumampahing Kakang Semar anggenipun mala kramakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Wah. Nata luhur bebudenmu Sang Prabu Bisawarna. Aku percaya marang kowe luwe dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karang Kadempel. Lakune Ratu Sewunegara tak pasrahke marang Sinuwun Prabu Bisawarna. Inggih ngestaken dawuh. Namung sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Raden Werkudara kundur marang Rusa Jawi. Ya Prabu Bisawarna. Singaludra wonten timbalan jinun. Sira Nyai menangka dadi jangkeping Ratu Sewunegara dawuhna mring kadang-kadang mumpuni supaya budhal marang nuswa Jawa jumujuk nang Karang Kadempel. Dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Kyai Semar Badranaya prasta dapaduka. Parenganti dateng sanggaring para kadang Nalindra Sewunegari sing ati-ati aja kaya bocah cilik Singaludra dhewe ngestaken dawuh sinun. Kuning Ratu Sewu Praja nalika semanten nitih palwa irit-iritan nyabrang samudra kocaping wong munggel kawi nalika semanten mus prapteng nuswa Jawa datan kawus lampahing Sang Werkudara emapan wonten ing Kayiwangan Suralaya.
andhita kang kirare wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ing kakang Radu. Ah menapi mila kayuwangan katingal sumuk wit kawu kaya wau sonten pun sumuk. Nggih kakang, jebul menika wonten suwanipun Arjuna. Ah dalah perkencong warudak yang pak papong mbok balang kali cedhe sapa sing gawe Janaka suwan mongko kanthi gadhet padan wadhag tumuli katimbal ana menapa pigatosipun di Arjuna ulun paring adhawu. Padha Arjo sak prapta kita ulun niring sambi kula suwan kula tebi saking rubeda. Apa to kang dadi darunane? Dene jeneng kita suwan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa wangadi pukulun. Suwan kula dipun utus dening Kiai Semar Badranaya. Supados sak mangke suwan ngabiyantara paduka pukulun ingkang wigatos. Dinten sak mangke Kakang Semar badhe gadah damel mantu. Inggih menika mala kramaken atmajanipun Atmaja Pupon, Atmaja Angkat ing namipun Bambang Senet pikantuk putri saking Dorowati. Apa sambung rapete kalawan panjenengan ulun? Menawi mboten saking pambiyantu paduka, Kakang Semar mboten badhe kelampanan dhaupaken atmajanipun lire kepiye? Krana srasran pinanganten putri. Kedah wonten dewa sakjodho kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa kupus cindhe parijata kencana gamelan luka nanta ing kedah mandhap wonten ing jana luka mapan wonten ing karang kadempel mila sowan kula nyuwun ngampil menapa ing sampun kula aturaken dhateng wangadi pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih wangadi pukulun paringa ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika wangadi pukulun. Sidam sekaring bawono langgeng Arjuna unten timbalan teko kebangetan temen ing atase drajating Kakang Semar kuwi wujude titah pujangkara ngrabekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem kayuwangan Suralaya wujude gamelan lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa cindhe parijata kencana sartani dewa sak judu yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kiai Semar bakal ngembali marang panguasan ing kadewatan ulun ora bakal matuk ulun ora bakal rujuk nanging malah kita ingkang sago munggah ning kayawangan ulun luputake Arjuna kita bakal ulun cemplungake ning kawah candra dimuka. Ah mangkir yen dimangkir yen yang pak pong bu bolong kali cedri sama singgawi ah sabar tadi sabar sampun ngados ngaten menika kula nuwun sewu lho Janaka menika namung kinarya utusan lha kok malah dipun luputaken badhe cemplungan wonten kawon candra dimuka menika dos pundi tur malah monggo kula aturi glejah kula aturi metang menapa dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten nama nerak pacak nerajang perbatang nyangkrak dhateng panguwasing kapura Jawata menika mboten. Lah tremut lho Di. Kakang Semar menika ingkang ngeroko piyambak. Langkung-langkung Janaka menika lho nuwun sewu. Janaka menika sampun wangsal wangsul damel padhang kayuwangan wangsal wangsul dados jagoning para dewa. Lah ing atasipun panjenengan dipun suwuni ngampil tingalan gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok sasa pesthi dipari jodho kencana. Dewa sak jodoh menika kok kawratan lho sewu lho. Nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng Karang Kadempel nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun lho. Lah ra geger. Semar munggah kayangan mubal-bal entut lho aja. Dewa bubar kabeh, opnam kabeh dewa. Inggih Kakang. Inggih. Dimun dipun suwuni ngampil abote sepira to? Inggih. Lajeng keparang paduka Kakang. Abote pun paringi ngampil. Gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa pesthi ndhe parijata kencana. Badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa sakjodho. Ah, menika kok supe lho. Lah dewa sakjodho niku ya anake Kakang Ismaya piyambak. Iki menika pun
Komo Jaya kali Komo Ratih menika lek dewa sajodo to. Kawan ku Mojoyo ngunten dawuh pukulun nggih wonten dawuh pukulun kita ulun dawuh mudhun ning Karang Kadempel nanging jroning kita mudhun ana ing Karang Kadempel ulun kanteni gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas tebok swasa pusindhe marijata kencana gawanen sarta sowana aturna marang Kyai Semar Badranaya dadya sarana nggone ndhaupake atmajane kang aran Bambang Senet ngaturaken panuwun lan sendika ngestaken dawuh inggih pukulun sendika ngestaken dawuh Arjuna lonten paring adawuh matur lawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudanene wong kang dadi karepaning Kakang Badranaya yen pamit pukulun. Kaca pun rawuh. Ya wis. Ya wis Kakang Semar, ya Siwa Semar wis suwat. Eh pripun? Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatir ing ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake. Ha wis, anak kula ra sida rabi. Nalindra Prabu. Bisa warna sing boyong ratu sewu negara Prapting Karang Kadempel. Dewa sajodo Kakang Kumajaya lan Mbak Ayu Kumaratih. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas tebaksa sapa sindhe marijata kencana gamelan Lukananta ingkang boyong Kakang Kumajaya. Siwa Semar Gajah Setu Bondo lan Kanjeng Wa Anoman ing Kendali Soto wis sowan ning Karang Kadempel. Tegese apa ing dibutuhake dening Bambang Senet wis cukup lan wis kabeh iso kecakup Kakang Semar. Matur nuwun, Dok. Petro, Nun. Do dandan Jawa. Oh nggih. Pripun wis sukses. Adimu arep rabi. Ha. Gong. Ayo adus. Rasah. Ya sikatan. Wis apa ngene iki nggo kandel-kandel cangkem. Jiji. Abi e anu Senet kelakon rabi. Sras-sran siap kabeh. Oke. Kowe macak Jawa Gong. Ayo ngoto pilaken e. Waduh. Ngoto pilaken ngoko kacamata. Oh sikile pincange kok aleman. Ngoto pilaken barang ora. Rambutku wis tak
semer ya, Tru? Wah, iya, segitu. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi lah. Ning wangun, anak-anak gedo dandan, cowo. Wigos diarak teng Ndorowati, Ndoro. Saing karang kadembel Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo sak ngajenge dipun jegeti Sang Anoman nadyan sampun keladuk yuswa pendak risik brodol wulune pendak capeng brodol wulune krana sampun keladuk yuswa sampun keladuk sepuh sak wingingipun dewa sak jodho Sang Kumajaya mangkum ora teh dadi ucat kang samya tuminga sawingipun kayu lepu diwendaru upa rengganing kasuwargan datan kantun gamelan luka nanta tinabuh ratu sewu negara gumrumpyang swaraning gamelan katitih dening sangya para raendra sewu negari sawingipun prabu untadewa raden werkudara raden janaka iwak raden gatotkaca dados gegering kang samya tumingal kelawan satrio Pandhawa Kilurah Semar Badranaya katingal wonten ing wingking mesta dipun taleni anduk ngagem sarung sajake sarunge kleru sarung sing cilik mila ketingal bokongipun saking katebian panandene megal-megol slop kiwa kabeh. Kilurah Nolo Garing nalika semanten ngagem topi laken nganggo pistol banyu. Nganggo teklek dhuwur cendhek mula swarane teng klothak. Mboten kanten kanan Kilurah Petruk kantong boling ketingal demes busana kejawen blangkon kagok surjan cemeng jarik kotak-kotak. Panandhri mangke mboten kraos lamun suwek nggon bokong sangsang. Kinurah Bagong nalika semanten namung dados geguyonipun sangya para kawula ing samya tumingal ngagem kathok cekak abang klambi putih numpak pitrodo telu ngepot ngiwa ngepot nemen ngantos glangsar barang boten digetawis prateng kamal wates negari ing Ndorowati. Thank you.
sing langit kelap-lapaton lur kinsang ing risang mawe gandrung. Lho Kakang Semar nggih sinuwun. Yai Haji kasinggihan Koko Rabu Arjuna inggih. Werkudara ya. Kakang Semar ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndorowati iki atmajamu. Nggih. Naminipun Bambang Senet. Lah ya iki anakku ingkang aran nendang lara temon. Wah, lawan yen padha bagus e. Anu, anakku bagus. Sing putri ya ayu. Kakang Semar raup dhisik ngono. Ayo ngurusi sik. Senet niku nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur sras-sran ning disuwun-disuwun dening anakku apa wis tok aturake? Ah, ngalun-alun Ndorowati kebak. Ratu sewu negara nabuh. Kodhok ngorek. Gamelan Lukananta kayu klepu Dewantara Gedang Mas Dobro Suwadjono. Dewa sak jodho nggih pun kula aturaken. Sapa Kakang? Anak kula Kumajaya kali Kumarate. Titian gajah ingkang isa tata jalma. Sapa Kakang Semar? Gajah Setu Bandha dulure tuwa Ndara Werkudara. Kethek putih sing joget sapa? Anoman ya Senggana ya Mayangkara. Pun komplit pripun sampeyan pun janji lho sinuwun we ladal. Loro temen ngonten maring dawuh. Lah kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe Bambang Senet. Kula sampun matur nadyan menika namung atmajanipun Kyai Semar. Nuwun sewu mbanipun tiyang pidak pejarakan. Ning mbok menawi menika sampun dados jodho dhawuh kula badhe kula ladosi. Kowe gelem urun rama. Senet kowe krungu to? Nggih. Anakku ndang lara temen wis padha geleme, padha senenge, lan wis padha kenceng tekate. Menyangan diparani kejaba mung tak rabekake kene nyaketo padha gegandhengan asta karo anakku ndang lara temen. Gegandhengan asta kekalihipun Bambang Senet miwah endang lara temon. Nalika semanten kalane ing jagat gayaning para dewa. Dubi asta kekalih manunggal dadya siji. Kaya nang kalane ing jagat ical wujuding Bambang Senet ing endang lara temon. Wenteh Raden Abimanyu miwah Sang Dewi Siti Sendari. Apa ya Pak? Mangkel aku. Are duwe anak bagus e kok. Malik Ndara Abimanyu Siwa Semar aku nyuwun pangapura wae. Mboten napa-napa. Lah jebul anak kowe ndang lur temen kuwi Siti Sendari to. Inggih kasinggihan Mekaten Rama. Lah kok do aneh-aneh ki ngopo to? Do aneh-aneh ki ngopo? Wis ora sanggo Ndara Werkudara kanggo ngono ora wangun. Wah, rekake tiru-tiru ora wangun ora. Ngaturaken ketiwasan kula ingkang sowan sinuwun. Babong ana apa? Kang Raka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek Senet Senet nanti ya Pak? Ndara Abimanyu kuwi Bambang Senet. Wah, kapusan aku. Tiwas tak labu ya arep pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu.
Ngapa kamu? Dilirik darah-darah kudara. Orang gecek-gecekan malah ambiar sirah murah. Kok orang budu kok? Enggak, wis mengen mundur kene. Aku sing ngadepi Bagong, enggak. Makake si Adi Bancin deh Basiratan. Bukti nih, kudu nih yang iso boyong indang loro temanku ya aku. Orang kau Kakang Semar, kowe ngiwake bolot dewa nengen ke Kakang Semar. Aku ora terima perkara iki. Mangriyen. Sama nih yang wonten ngajeng panjenengan kau dipun pirsani. Menika sinten? Iki Abimanyu karo Siti Sendari. Abimanyu menika sesinglon Bambang Senek. Endah loro temen Siti Sendari. Dasi ndi? Mosok ngono? Inggih, cariyosipun mekaten kok. Bu. Wah, ya wis. Dadi sing dadi anakmu angkat ki Siti Sendari. Inggih, sing dadi anak angkate Semar ki Abimanyu. Inggih. Sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes, nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun. Wah, wis, en. Lho ben pripun? Lho tegese aku tak melu nang kene, Lesmana nek edan, oh edan yo men. Suara urusan karo Lesmana. Ngirang-irangke kowe. Nderekke ratu kok nutuki blek turu dalan. Taeleke ora kena. Ha menika panjenengan niku wingi labuhi karo wong edan kok ya diterus-teruske ya. Pun Kakang Derek mangayu bagya syukur Abimanyu. Muga-muga lono katresnanmu karo Siti Sendari Abimanyu. Thank you.
Thank you.
tulis harto palwono ting ranu tersing garso tersing garso miwati neng kanyut sira reng Gusti Sidatagung Om Sidatagung ing armada teka tansah Tupur romo sidem tapi kena mastu selat meriwang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinabung lang melompis temasir tantur lambain budo sinantur tutur katilo tulo tulat melap deng baratio minur sitong upoma panis koro karono gilitim yang jaman burwo binati tameng lalu tomang ketika pasar aning gebito tanggung renggeng berlambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo berwakaning kondoli narik runtuting boso dungeng kuno komo suroso yani naraso yoka raos mulat sariro hang roso wani purhing diri roso rumongsong rumangsani lirjalmo ngilu koco jarwe pusir nakup caing carito lo becewus gemelar jeruning pakliran yaku sejatin hamriksani pagelaran dinggit purwo suryo condron darum yang gartiko minur boku terating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kangkar temangkar kaya sirambun kaya jawabating kerembiah dadya padhanging kutu-kutu walang atoga burun wonom yang burun toyo dadya beranaan tanpa wicalan padhang terawangan sunari sanggibang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing harani wukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggibang arko katun semebelak kanan kering abangnya semut jenar kapar bawah sunari sanggibang basonto tanam dua katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasir ing prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu salah ingga Allah dasih den rasa ngupaya bugo garap tegal sawai anglur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sama nih ono pirembagan somoro wangi sangi bareng kau soyo dangu soyo inggil katos nari jagat bos kanton melok dulingin ke belat papat lor kidulitan kulon
Sunare jagat kang samudut yudo rebut tejo rebut kekuung parandeni tatan ono ing madani kekuming projo ing astino ya ing gajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo marmo ngeburung kasatus tanan tukali sewutan jangkep tetigo krono negoro ngastino dumadi sangking puluh-puluh bebanjaran singasaban tuyo benawi tinam yombak samudro bidang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing bisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susuing peksi lawet miang sarang burung wong rugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanam tuhan ngerembuyung royo-royo karang gitri ruwe-ruwe roning lopo pratondo bimi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangrangsang langit linggak-linggok lampahing toyo ingkang mijil saking sendang-sendang mening tirtane irine pinara para palene tinampi waduk bendung-bendung kinaryo hanglene sawah miang pategalaning loro kismo mokal pangulaing tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang solo sadaya tinanduran tantru kang ora kapitan ya badhari si agelaring pasabenan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patekane nunggu palawija ngarembuyung gegodhongane hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngorojo kaya piti wen sang sang remboko lamun siang aglari mangunan lamun manci serap surya samyo mulih marang kandangi dewi-dewi tata nono carane kandang nganggukin anjing palang labet tepi saking tindak durjono cuti samyo sayek seko kapti akarya luguring nuso bongso tuwi negari ngastino wono gungimbanging gunung hanggung rinekso mereh lestari runtumurun terah tumerah sadya dadi regu-reganing lingkungan langkung-langkung lamun tani naliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ingkang kini ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya geng-geng berasaki negari ngastin oleh Gusman lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gede obore padang jagate dhuwur kukuse turto adoh kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ingin menunggu dati makutaning bungso yang ngastin lo merangkir ucap lo dosa namaning sang noto dosa raling sepuluh nama wis mestani jejuluk sang noto Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Gendari Suto ya Dastrat Mojo ya Joko Pitono ya Joyo Pitono ya sang noto Prabu Kurupati ya sang Tripamangsah ya Kurawendro ya sang noto Prabu Gondorio Nata lamun alindra gunung ngagunan tangan ndak gunaning jalma luhur datan mungkulung kilan